Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng panggen malih kalian Carita Combo Channel. Ing wekdal punika keparenga kula badhe ngaturaken caranipun damel paraga wayang Kekayaan Khalifah Muhammad Al-Fatih. Pramila monggo dipun pirsani kanthi sak saesanipun. Matur nuwun. Ingkang sepisan ngerancang kaligrafi seratan Muhammad Al-Fatih ing kertas. Damel pepaes simbol paraga kasebut, lajeng nyorek wonten ing kulit lembu menapa dene maesa. Natah corekan kasebut miturut kabetahan, lajeng nyungging utawi menehi warna ingkang pantes. Lajeng masang gapit ingkang kadamel saking sungu fiber menapa dene kayu, dipun tingali sampun sae menapa derengipun, saged ugi nyobi dipun pajang. Menawi sampun sae, saged dipun simping sareng kalian paraga sanesipun. Mekaten sekedhik caranipun damel wayang Kekayaan Khalifah paraga Muhammad Al-Fatih. Mugi-mugi barokah sedanipun lan sugeng pepanggihan wonten ing video candhaipun. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.